Halo kawan, saya iki mau meges kembang aren iki arek tak peges akeh tawone wis padha mbegar iki kembang aren. Iki tunggale kowe wis mbegar kaya ngono iku. Iki sing liyane iki arek mbegar maneh iki. Iki tak peges. Iki wektune pembabatan kembang aren iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, iki baru dipages-pages. Baru digosok nganggo tangan iki. Njuk lebare ditutup nganggo godhong tales. Ngene iki ben ben metu. Ngene iki. Nah, iki kan dibungkus. Iki menetese banter iki. Iki ketes-tes ngono ku. Iki tak bungkus godhong tales beneng. Tales beneng iki sing dibungkus. Ben Lah iki kembange serak sentolope wis sak jebrol meneh iki. Iki tak buka sisan. Berarti iki sentolope wis mbegar dadi kembang aren. Iki wis metu loro karo senang isor siji. Iki lagek kaya iki nek disayur enak iki kembange kaya iki nek iki mengkopo ngono ku. Yo kawan-kawan sahabat penderesan aren maupun kambil, iki carane nek menderes pertama dibabat baru dibungkus godhong tales beneng. Wassalamualaikum kawan-kawan semuanya.